Hidup-hidup Bunda Aku Sentot tak amin. Ayo Mas. kados Aku diwarai iki ya. Hasbunallah. Monggo. Cek cek. Volume mic sampai nunggah neneh Mas. Cek low cek. Ya, kurang munggah, kurang munggah. Allah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir, wala haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Gusti Allah sesembahanku ingkang tetulung marang aku, ora ana daya linangkung kajaba saking Allah kang Maha Agung. Sedulurku Gusti Allah sesembahanku rinten lan telu mung limang wektu kanggo mrasta mungkar lan nafsu. Sedulurku aja nganti kliru, mong Gusti Allah sesembahanku rinten lan telu mung limang wektu kanggo mrasta mungkar lan nafsu.
brasta mungkar lan nafsu sedulurku aja nganti kliru mung Gusti Allah sesembahanku rintan lan dalu mung limang waktu kanggo mrasta mungkar lan nafsu Ugi wonten ayah kembar, wonten Bapak Supandi, ugi sedaya para tamu undangan ingkang nembe rawuh, sugeng pinarak dimerapaken daharan ingkang sampun jemawis. Semoga. Ayo, Duk. Cek. Ketoke kurang munggah kabeh iki. Kurang munggah. Ya aku tak nginceng masih lekno ya. Neng kene. Benging Pak lek munggah-munggah. Sinek sen bulan kekencar ing rati. Gure jagat bareng kelawan sireki. Natal bunga ngrenggo tresno nyanding sliramu kenyo manis sesodiaku loro lopo tansah gandeng lan siro
setia. Bayu Music kembali. Sini dek. Seneng bulan kekencan ngerati Gure jagat bareng lawan si Reki Nata bunga ngerenggo terus nyanding seliramu Ganyo manis sesodiaku loro-loro tansah gandeng lan siro lelono wono coba derajat godho anu gemi janji suci kang mesti nali nyawiji tekane pati Sumpah ingati sayang Tanusa sandingan Dan kadyo Mimi mitu no setieng Katresna Hujanku sayang Mangge langgenan Mreviso kasembatan Ando jatining kasetyan Sumpah ingati sayang Pansah sandingan Dan kadyo Mimi pintu no setiek katresnan Hujanku sayang Mangge langgenan Mreviso kasembatan Anto jatining kasetyan Nggih, terima kasih nggih ibu-ibuku sudah berkenan berjoget. Masya Allah cantik-cantik sekali. Jenengan minggah mewakili ingkang Romo, monggo monggo Mas Fajar jenengan minggah Mbak Rida, jenengan tidak memiliki Mbak Rida. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala murdiyawatin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'. Dibantu saking para alim ulama, para kiai, ibu nyai ingkang tansah kalau tak timi. Dibantu para pendhi sepuh, sesepuh, aji sepuh ingkang tuhu kinabekten. Dibantu panjenenganipun Bapak Adi Santoso dalasan Ibu Jumiati Sagutra ingkang dahat kinurmatan. Dibantu para pangemban para jo Satria Negari ingkang tuhu sinudarsono mliginipun dhumateng panjenenganipun Bapak Kepala Desa Dunjung dalasan sedaya perangkatipun ingkang tansah kula hormati. Dibantu para lenggah, para tamu undangan, kadang jurladi, kadang sinoman, kakung sumawana putri ingkang tuhu bagya mulya. Saderema dicara wonten ing siang punika kawitan monggo kita tansah sareng-sareng memuji syukur dumateng ngarsa dalem zat ingkang maha kuwaos. Dene punapa atas rahmat taufik saha hidayahipun kula dalam panjenengan sami saged ama kempal ama nunggil raos wonten dalempun Bapak Adi Santoso dalasan Ibu Jumiati kanthi kawontenan bagas kasarasan mboten mangke alangan rupita punapa-punapa. Amin ya rabbal alamin. Shalawat salam ugi kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun paring pinten-pinten pitedah tuntunan wonten ing margi kesaenan saha salah setunggal rasul ingkang sanget kita ajeng-ajeng sapatipun benjang wonten ing yaumul kiamah. Amin ya rabbal alamin. Dumateng para bapak para ibu perlenggah ingkang dahat kinurmatan wonten ing kalodhangan siang punika panjenenganipun Bapak Adi Santoso dalasan Ibu Jumiati hamenggugati nikahaken ingkang putri ingkang asma Nimas Ayurida Nurfianti SE putri saking Bapak Adi Santoso dalasan Ibu Jumiati saking tlatah Junjung Sumber Kempol pikantuk Araka Mas Senda Bagus Mustafa SE putra saking Bapak Miswanto dalasan Ibu Eni Yunani saking tlatah Tanjung Sari Karangrejo ing pangajab mugi-mugi anggenipun mangku bebrayan pinanganten saripit sageta amangun bebrayan ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin ya rabbal alamin. Lan mugi-mugi enggal kaparingan momongan ingkang soleh saha solehah. Amin ya rabbal alamin. Dumateng para bapak para ibu perenggah ingkang dahat kinurmatan wonten ing kalodhangan siang punika kawula minangka sulih saking ingkang kagungan dalem panjenenganipun Bapak Adi Santoso dalasan Ibu Jumiati matur gunging panuwun ingkang tanpa upami atas arawuh panjenengan sedaya ananging mbok pilih anggenipun nampi panjenengan sedaya awit saking gupuh arus saha suguh ingkang sajak boten meranani penggalih panjenengan sami kawula minangka sulih saking ingkang kagungan dalem anamu saged nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun. Ugi wonten kalodhangan siang punika kawula ugi minangka sulih saking kadang Bayu Musik ingkang mijil saking tlatah Desa Pojok Campur Darat matur gunging panuwun ingkang tanpa upami diniwun kalodhangan siang punika katimbal marak sowan wonten dalipun Bapak Adi Santoso dalasan Ibu Jumiati saperlu caos panglipur dumateng panjenengan sami ananging mbok pilih mangke anggenipun caos panglipur dumateng panjenengan sami saking kadang Bayu Musik anggadhahi kalepatan kekirangan ingkang dipun sengaja utawi boten kawula menangka sulih saking kadang Bayu Musik anamu saged nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun mekaten ingkang saged kula aturaken kirang langkungipun nyuwun pangapunten billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Amun ijih mekaten kula wau. Wontenipun adicara wonten isya. Monggo tasih serengan kalian Bayu musik wonten SKD Audio ugi wonten Darmaji Bakso Channel. Sumangga. Enjih mekaten kula wau wontenipun gedhog serampat sampun katuraken dema-dema jirat sami Bunda Cempluk Bapak Mondro lan sedaya para tamu undangan ingkang sampun sami rawuh sugeng pinarak kanthi merdekane manah panjenengan. Monggo tasih serengan kalian Bayu musik wonten ing siang punika. Kasengkuyung SKD Audio saking tatah Raja Agung Kedung Waru ugi wonten Darmaji Bakso Channel. Serengan Bayu musik yo it
Oke Sukirawuh Kang Awanto Linda Lindu. Oh, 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 eh, oh, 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 iyo. Tak rasa ati iki raku wong kono nandang tresno saben dina maraga nyawang asliramu kang ngatan saanggo do ati pancen iki kaananku ora koso raga tuk gayo sliramu ning biyene kowe kandha yen tresno pengin urip karo aku kebangetan kowe mas rabi sanca kojan didik wingi sadroning sarawungan nyatane isih kegodho liyane yo oh ora sak kesusu wis ya wis tak sanggane lara iki aku sing ngrasake anadyan sliramu ra tresno nyatane seneng tanpa umpama ayo nduk Anggi Yen kowe
diteruske sesi Deman. Monggo kowe bocah gunung anatyana bocah gunung kaduka njripo jiwa raga kukok kurung kaurmatan mamprung rubung arep diinjung urip ana kutha gedhe kowe tak tukoke omah sak isine kowe apa wae nadyan sesidheman mesti kasembatan enci makaten kalau kontrolnya ngajeng Mas, sampean tambahi volumenya Mas. Kontrolnya niki mboten nggih, lo dicoba SKJ audio. SKD nggih, SKD. Heeh. Lek SKJ iki sendang. Nggih, wilujeng siang kagem sedaya kemawon dumateng panjenenganipun para bapak tuwin ibu. Alhamdulillah wonten siang menika panjenengan sami saged ngrawuhi napa ingkang dados hajat saking panjenenganipun Ibu Sentot Sagutra. Dalasan Bapak Adi Santoso. Nggih, dalasan panjenengan kula duaten kalian kadang kula sepuh. Oh, cocok niki kula nggih. Kang Sableng monggo. Nggih. Kula manut jenengan lho. Kula manut jenengan. Lah maling kene itu lho ya. Pun jenengan mulai niku wae pun. Lho njoten lho jenengan kedaeno. Padha mawon. Niki wau nyuwun timbulne kabeh nggih nimbuli Kang Sableng monggo. Kula manut Mas Lindah Lindu kula wau nggih ingkang sampun dipun aturaken. Mugi-mugi Ibu Sentot sakeluarga anggenipun menggugati tansah manggih rahayu temanten saribit mugi tansah atut runtut reruntungan ngantos kaken hingga ninen-ninen sehingga dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin ya rabbal alamin. Dados lek ngeten iki pun pas gitu. Jenengan pun nimbuli kula pun nimbuli. Ning jane ya mandi sing enom donga. Lho boten enten to. Sedanten niku nek timbul niku luwih mandi sing sepuh. Enom mergo nek tasih nem niku ora reget awake. Apik nggih. Nggih, beda karo Sableng wis reget ra karu-karuan. Pun boten. Tiang niku sing nilai mboten kok sinten-sinten, sing nilai sing ngriko, sing sempurna mboten mawon nggih santai wae Kang Sableng. Nggih kula niku tenan santai ngoten mawon nggih. Wilujeng siang sugeng rawuh kagem sedaya kemawon wonten panjenenganipun Mas Yanto, Mas Marji Kabul, panjenenganipun Pak Cip, Mas Bowo nggih ugi para kadang saking pundi kencana saking pundi ketana Mas Damar Wulan sarombongan nggih nggih katuran pinarak monggo rumiyin hanikmati pasugatan ingkang sampun mawis wonten siang menika nggih monggo niki
awak niki dikengken Kang Sadewa niki lap-lapin apa Jenengan mawon sing nembang. Kula tak nang mburi. lho Bu. Iki nyuwun tatu Mas Bayu. Tatu Mas nggih. Niki spesiale kagem kula. Biasane Kang Sableng iki lalagone mesti ngenek iki bukan iki ketoke tatu. Apik. Mboten patek jeru. Mboten mek ukur-ukur ning gawing malah lewara. Nggih. Heeh. Nduk nggih Pak aku wis windak tetok sampeyan barokallah. Tenan anak wedok. Bayu musik. Najan kowe ilang rapi sotak sawang nanging neng ati tansah kelingan manis sing janjimu kuwi nglarani ati. Senajan aku lara ning sekuat nyangga tatu sing ana dada peri rasane yen eling kowe angel tambane. Aku cerita apa anane wong sing neng sandingmu dan melu krungu piye tenane. Apa aku salah yen aku cerita apa anane ceritane nalika biyen aku lan kowe. Asik Bayu musik SKD Audio Mas Sableng, Mas Sadewa, Mas Yanto, Mbak Pacet, Pak Nur. Mas Sadewa, monggo Kang Sableng. Najan aku lara ning kuat nyangga tatu sing ana dada peri rasane yen eling kowe angel tambane. Aku salah yen aku cerita apa anane wong sing neng sandingmu ben melu krungu piye tenane. Apa aku salah yen aku cerita apa anane
Witane tresno nalika biyen aku lan kowe wong sing neng sandingmu ben melu krungu pita rasake. Matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun Kang Sadewa. Terima kasih Bayu Musik, Anggi loro-lorone wisan. Apik nggih. Monggo kalajengaken Kang Sadewa. Enje, matur suwun Kang Linda Lindu. Enje, wilujeng siang sugeng rawuh para kadang saking guyub rukun campur sari. Wah, nami enggal menika. Lek biyen pundi kencana, sakmenika sarene sampun dipun selameti. Dipun gantos guyub rukun campur sari. Wah, Kang Damar Wulan sarumbungan menika sakmenika guyub rukun campur sari. Aku aja pun dikencana neh wo, wis tak selameti, tak ganti. Nggih, ugi kalau talken sugeng rawuh Pak Win, ugi Yang Kakung, dalasan Ibu Mbak Yu Pirang, Kang Suryanto, dan sugeng rawuh Bapak Jaidi, sugeng rawuh ugi Bapak Sukaji, ugi sedaya para tamu undangan ingkang nembe rawuh sugeng pinarak. Monggo panjuran saking Gus Gamblong Joho Kalidawir Sri Tanjung. Sri Tanjung. Lho, mboten duet tok ela Sri Tanjung ki. Kecuali menika ada wonten pragmene. Nggih, monggo Sri Tanjung panjuran saking menika Kang Nur Gamblong. Mangke kalajengaken monggo terserah Kang Bayu kemawon. Nggih. Sri Tanjung mangke kalajengaken denok sing dilarani. Nggih. Dina nyuwunipun dilarani. Monggo Pak Cip Jam, Kang Pacet, sugeng rawuh ugi Pak Bani, ugi sugeng rawuh sugeng pinarak. Monggo serangan Bayu Musik Sri Tanjung ugi kalajengaken dilarani. Sugeng siang Bapak Cantrik, Bapak Damar Wulan, Bapak Guru Ladi, sugeng siang lan sedaya kemawon. Monggo minggah Kang Nur. Kersane disyuting. Marga dasar anteng tur jatmika luwih rupa kebak pekalembana. Sri Tanjung bocah ayu saka gunung, Patih Sita paksa anandang wuyung. Sri Tanjung garwa Patih Sita paksa gawe geger ing kraton Sukodana. Monggo ingkang sampun ngapur matur ingkang jumeneng. Krama ketaman asmara, apus krama tindake angkara murka. Mas Yanto Yayu Lodo paksa ngupati tumbaling praja, ora ngerti yen arep diapusi. Sita paksa tukoh yayasin nipi, ora sronto Sri Tanjung dipateni. Ana gete
gandane kok wangi mertandane Sri Tanjung pancen suci ana banyu gandane kok wangi iku sejarahe kutha Banyuwangi. Dasar antang tur jatmiko luwih rupa kebak pengalem bono Sri Tanjung bocah ayu saka gunung Pate sida paksa ananda nguyung Sri Tanjung garwa Pate sida paksa gawe geger ing kraton Sukodana Silahati krama ketaman asmara apus krama tindake angkara murka sida paksa ngupati tumbaling praja ora ngerti yen arep diapusi sida paksa tuko yayasin mimpi ora sronto Sri Tanjung dipateni ana gete gandane kok wangi mertandani Sri Tanjung pancen suci ana banyu gandane kok wangi iku sejarahe kutha Banyuwangi. Sumangga Ibu Deno Bayu Deno dilarani. monggo.
lan pati neng nyatane teka tegal angon cati ora ngira tresnamu mong gawe lara sing tak kadang rina wengi jabol motra kaya ra kuat babasane kaya arep nekat mung kasemaran wadi turu among lali duran damar mancong jeno patla lakon iki babotane mo gawe ngrasing ati matur nuwun para yoga Beriji makaten kula wau. Monggo Bunda Sri Uning Karangkates ninggal tresno. Mangke kalajengaken kangenku minangkane pambutan saking Amas Iyono Bojang Laban. Serengan bayu musik ugi wonten Darmaji Baswen channel ugi wonten SKD Audio. Inggih sing rawuh Kamas Dewa Maut Darsan Ibu. Kon malam kinclong banyu ning gugah kenangan saben liwat tumuju ing brang wetan letu mepes atiku tratapan lenggah jejer son elus rek maning koran lawas pinangka dadi kasure catur netra laras tembang asmara sumilire angin gugah rasa Waya eling Karangkates ning saiki kowe ora ngrewes Karangkates ninggal tresno aku kowe nate sumpah prasetyo ilang mas pro saiki ana ing ngendi tanpa pamit tega nyulayani janji swara ati mung tansah ngenteni Karangkates ninggal tresno kang sejati Ciklong cilong cilong
Yo. Karang kates bendungan wewengkon Malang. Kinclong banyu ning gugah kenangan. Saben liwat tumuju ing brang wetan. Letu metes atiku tratapan. Lenggah jejer sun elus-elus rek maneh. Koran lawas pinangka dadi kasure. Catur netra laras tembang asmara. Sumilire angin gugah rasa. Mbok ya eling karang kates ning saiki kowe ora grewet. Karang kates ninggal tresno aku kowe nate sumpah prastya. Ilang muspro saiki ana ing endi tanpa pamit tega nyulayani janji. Swara ati mung tansah ngenteni. Karang kates ninggal tresno kang sejati. Monggo pameditan saking Mas Yono. Kangenku serengan kalian Bayu musik. Inggih sugeng ugi bebantu rasa ugi wonten kang hati sereng Mbak Yugati sugeng rawuh sugeng pinara. Yuk. Mbak Yu Sekararo sugeng rawuh sugeng pinara ugi. Kang Gentong getem rasa kangenku garit arit jarang ngamukiru warsa panas sing ketiga blayang kleyang keplantrang-plantrang apa kowe isih eling kembang tresno sing kok tandur biyen saiki rukut kebari ora kober jarang pamringan lakumu kalap ing ulegane kedung pangubaran ora kober nyawang kembangmu mekar kembang sing tansah tasiram biyen kae aking ora kopen muspro ninggal aku ijen gendong kangen saobah pola Bapak Ladi terus larangan. Bapak Tumilan saking atas oke juga rawuh sugeng milara. Yo, Bunda Wiji karangan nom. Udan krimis Oh.
wis tak trimo nadyan lara tak simpen nganti puputing nyawa lilo aku kudu lilo sliramu dadi darpeke wong liya matur suwun enjih matur suwun ugi Bapak Ladi setunggal tembang Dua niki Mas Adi matur suwun. Sampun Kang Sadewa. sampun konfirmasi Sampun. Ayo Mbak. Jan-jane iki mau salah sapa Pak Yato nyauri yo ora roh kok nganti sliramu megatke tresno apa Mbak Tresno? Napa? Tresno apa? Tresnoi, lek menurutku ya Pak ya. Lagi menurutku Tresno ki kecupan. Weh, cocok. Ora nyono atiku uga ora ngira yen saiki uripku banget nelongso. Ada Mas Bayu di sini. Wong-wongannya panggil ya Pak. Bayu Music kembali. Juga SKD Audio terima kasih. Darman Jimat. Mbak, aku gandrung titik gak apa-apa ya. Udah apa-apa dong. Barang sliramu wong ayu kaya rinu rujit jroning atiku jaman biyen-biyene aku katon apa saikine aku iki katon apa Hadek semono sliramu nate prasahatya bunga susah dilakoni kanthi lilo mula aku ra ngira yen sliramu cidra ninggal krama milih karo priya liya jan-jane iki mau salah sapa kok nganti sliramu megatke tresno ora nyono atiku uga ora ngira yen saiki uripku banget nelongso wong ayu mong weling kumring sliramu aja tega welas putra putrimu aku wong ora guna apa-apa turku jiwa wis tak trimo pasrah karo kang kuwasa Dulur kulanang Kang Sableng rombongan Sugeng tindak Kang Sableng Ada Darmaji Bakso di sini
marang sliramu wong ayu kaya rinu rujit jroning atiku jaman biyen-biyene aku katon opo saikine aku iki katon opo adek semono sliramu nate prasadya bunga susah dilakoni kanthi lilo yen sliramu citra ninggal krama milih karo priya liya senyum titik ya mbak ya kita pura-pura bahagia janjane iki mau salah sapa kok nganti sliramu tresno ora nyono atiku kok ora ngira yen saiki uripku banget nelongso aduh wong ayu mong weling kumring sliramu ojo teko welas putra putrimu aku wong ora guna apa-apa turku jiwa wis tak trima pasrah karo kang kuwasa wis tak trima pasrah karo kang kuwasa hanya sebuah lagu matur nuwun nggih monggo Bapak. sugeng makarya Kang Sadiwo. Monggo Pak Jekati. Monggo ingkang sampun kula aturi gagah jumeneng. Sinare rembulan nambahi
tresno sing tak jaga mung kanggo sliramu nanging nyatane aku kok apuse tembang tresno nang atiku nyatane amung semu janji setya marang aku ning nyatane nyusah atiku teko tenan kowe nglarani aku teko tenan kowe ngapusi aku wis cukup semene crita lan lakuku aku pamit lelah nolong aku Wong yen lagi gandrung ra perduli mledhose gunung. Wong yen lagi nafsir ra perduli yen perang nuklir. Najan lagi bokek direwangi retak-retek jarene wis jodoh apa duweke wong loro. wong yen lagi kepikat ra peduli donya kiamat wong yen yakin nyenengi ra peduli lagi inflasi najan ra duwe duit direwangi kredit jarene wis jodoh apa-apa duweke wong loro Irung bangir wae sapa dik irung bangir ya duwekmu lambe tipis wae sapa dik lambe tipis ya duwekmu janggut nyantis wae sapa dik jenggot nyantis ya duwekmu bokong semok wae sapa dik ya duwekmu kipiye wae sapa mestine ana sing duwe kipiye wae sapa mestine ana sing duwe kipiye wae sapa mestine ana sing duwe kipiye jebule mumat wae Monggo Ibu Wiji Karanganom ninggal katresnan. Oh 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 iyo sambat karo sapa
ingkang sampun ngantos sampun kula tinggal jumeneng. Taun nono widanono tak enteni ing pucuking tresno nang kebebasane mong katon katon sliramu wae. Monggo ingkang sampun sampun tinggal jumeneng. Monggo Mas Sagopi Blitar Banyuwangi.
monggo. Kalamun weruh sliramu batin iki anane tak sarengmu rasa tresna kang tak endam masak kopi karo mikir ati tak bisa jendem kaya ora bisa ngoncati saben wanci tansah anggodo ati nanging aku wedi bloko pungkasane pemahan loro tresno nadyan adyo yen katulung nanging jagat sajroning gonku nandang tresno iki wis kinodrat saderming lampahi kula sawah sapa ngendut datanowa atiku wis kepelot sae babunga rasaku lamun bisa jejagetan siram Ayo, ayo, oh, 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 iya, iyo, yo, ayo, rino katone netra wanci ratri saya gubet ati ewa semono ayo, tansah tak tunggu-tunggu anggonmu men sapa karo aku monggo dapat nomor Bapak Ibu ingkang sampun nonton gagal jemana yo Eko lambat katresnan sejati entekno senajan kaya ngapa iya jroning ati ora bakal tega yen ping nuju aku karo jamu ayo tarewangi nelongso ning sliramu kok ora rumangsa matur lah tibake sing ngendang keju kok priyo leren dhisik iya Kang keju